jareng basane tangisana sedina ping 7 no. Moal bakal balik maning bakal wong wis langkang. Mudah-mudahan Rama Kiai Mukidin dolan ananing panggonane Jamalia ya Wadali. Ya no. Supaya bisa ngupahi nasihat kanggo Kang Mas Pangeran Surya Negara. Padahal lamun anak kacung Idrus mungkin bisa gawe lelibur karo sing dadi wong tua. Bener no. Ananging kan segen lagi nempuh pendidikan ananing pondok pesantren. Aja sampai ganggu ning pelajarane Wadali. Kentun mantan majikan minangkan Mas Dokter Ludi minangkan sing hormati. Sampun lali bae maning kulane sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul gede. Acara pipit gagal. Padahal Mawadali Ya no. banyu batake beli bisa mandek. Mung sebisa mungkin Jamalia priben carane yen be lagi ngobrol karo Kang Mas Pangeran Surya Negara aja ngatonaken yen masih berduka, aja ngatonaken Jamalia ki masih sedih Wadali. Ulane gimana aja sampai kandai wak kelawan Senoki bisa kaweruan marang Gusti Surya Negara aja sampai no. Kula ki pengen Kang Mas Pangeran Surya Negara duweni semangat urip maning. Bener no. Aja terus-terusan kayak kenen Wadali. Sakit atine Jamalia Wadali. Ya bagian dena bulara kayak ngapa aja berlarut-larut Senoki mengkone sing dari korban ragane Senok dhewe. Bagian Surya Jamalia sing lara daripada Kang Mas Pangeran Surya Negara. Paribasane bagian Jamalia sing mati daripada Kang Mas Pangeran Surya Negara sing mati. Omjen kali memayangan rasa keder bae maning pikiran Mas Dokter Ludi mantan majikan wong saking tugu dewek kang hormati ora bakal lali selawase. Mas Dokter Ludi mantan majikan ora bakal tega sareng deno bundae enoke Bisa aja terus-terusan mikirin ning mertuane Senok. Jang sekian Iya lagi mau wadalim kan dikongkon ngingok ning penggulingan wis tangi durung kana wadali. durung kan anune mana melaye krungu wak ngomong ngobrol karo Senok mengkeden kone nangis maning khawatir wak mana. Pak, Dun mengko sedelat maning iya bekat waktu asar teka mengko bebarengan jajal konon digugah ning ya penggulingan wis kok mengko dihibur ning sampeyan. tak hibur ning kula supaya pikirane aja terus-terusan mikir wong tuane no. Supaya jembar kon. Karena wong priben baik manusia beli bisa ngelawan ning takdir wadali. Bener no. Najana pengen beli mati, tapi Kang Maha Kuasa wis tuniba ning takdir ya kudu mati wadali. Ya Beli bisa dianyang, beli bisa diroba nasib manusia wadali. mangsa bisa hak yen dudu
manusiane dhewe sira penasib no. Wis ki matangi senok. Aja nangis bae no. Namine darane mono. Wis condhok tekaning waktu wis ninggang tekaning masa. Kawitan gawe lantaran wis sing duwe anak jalpa kang kepegang sampai Jamalia kiblik yang beberes apa-apa. Oh tamu. Iya. Siapa cekana? Siapa? Calon tuan rumah. Oh calon tuan rumah tangan. Kamu juga. Orang kena wong beli ke rumah. Badalim. Nun. Ya. Bok menawa ujiane rumah tanggane Jamalia. Ko ora. Karo Kang Mas Pangeran Surya Negara. Cobaan. Priben caranya supaya kita wong loro bisa ngadepi ning segala halangan kelawan rintangan. Bener. Rumah tangga kian Badalim. Lamun dipikiri terus ya mantak awak dadi kering jare sampeyan. Oh ya iya bagus. Bagus kering. Mende mlayune. Selakaman Baka ora waras ya kono dibengket. sampean kan. Oh angger bae sampe wis nok emang dilipur kin matine senok aja sampai terus-terusan ora. Oh. Wah, Nun. midang mengharepi sedela. Ayo no. Bekatan masih pengen istirahat Kang Mas. Aja diganggu. Ya. Sebab lagi sensitif. Ya iya wong sensitif mah ya lah kapadane. Wah, Nun. ana wong tua dewek mama cetasmen. Ya iya wis lah kemana. Sayang. Kanjeng sing lagi nonton. Terus beli ketinggalan kanggo ibu panitia. Ibu panitia njaluk lagune Tetep Demen jiwa. Tetep demen jenok. Masih kelingan sedok. Ya, lamat-lamat masih anu. Iya. Dicoba ya. Saking mamae Bella bos martabak. Alhamdulillah ya. Astagfirullah. La ilaha illallah di rumah ning kono. Gusti segala negara. Aduh Kang Mas, ampure mawon berisik ya Kang Mas ya. Iku si Wadalim ngejak midang Kang Mas. Anggur ora apa-apa kok. Rupane mau tangi kono no. Alhamdulillah raya. Senantiasa ning dina kiyeun senajana dirundung duka. Nggih. Tapi garwani sun masih bisa nyempataken diri. Leres Gusti. Kanggo bungah pikiran supaya aja kanggo beban marang batine. Jagate panas raya ya. Jagate ki panas raya. Iya bener. Lagi ngenter-ngenter. Lamun ngadem nanjak ning Gunung Jati mah enak buapa Wis gitu raya. pasti gini Ya, Gusti. ayo Kang Mas. Samper adem wae. Mas Dokter Lodi sampun besok Maria ngemen yen wonten kanane sasi srengenge kembar lan ngintang alit gumanareng Siti Swiji tanana urip mati
kadar beli bisa dipongpang wis condok tekaning waktune wis ninggal tekading tulis waris baja diri ketulis kegawaning janji adate digawa minggu wis ninggal tekaning sayang nok imile kedik minakan kang hormati sareng nok armile kedik aulis anom roli aulis anom bungko dewek sing lagi minakan aduh emang aduh sayang gawe kebayang kaya lima tak ciri wanci baca diri nok armiraya sareng nok imile kedik kang mirangakan Wirawandana Anjalok Kang Mas, arep sampai kapan sampean ku terus-terusan kayak konon Kang Mas? Deleng sampean selalu bermurah durja, nama gawe sakit ning perasaan Jamalia Kang Mas. Rasa korban perasaan Jamalia sing dadi keluarga. Dudu bae sampean baik Kang Mas, sing terus-terusan meratapi ning kenyataan, tapi Jamalia gan pada. Tapi sampean kudu ingat ning kesehatan Kang Mas. Coba wis pirang-pirang Jamalia masa sengawit wingi selalu dibuang karena sampean emong mangan Kang Mas. Bahkan disuguhi nunggak sampean ku emong. Jamalia khawatir nih kesehatannya sampean Kang Mas. Raya Jamalia ajan doni praduga sing ora-ora raya ya merga sing dadi jalaran mungkin wis sewulan lawase Kakang Surya Negara selalu acuh takdir kang ora kena dipungkir kadar beri bisa kena dipungpang wis condok tekaning waktune nok iput Mas Udi ciri wanci baja diri ketulis kegawaning janji adate digawa minggat wis ninggang tekaning mangsa kawitan gawe lantaran gawe Kakang Surya Negara ki dudu demen wong sejen raya langka niat Kakang Surya Negara kanggo wayu cinta raya jare dewek Kakang Surya Negara lagi kelangan wong tua raya Istighfar Gusti sing sadar sampai pikirane Gusti ulah melu ngenes bakal sampai nangis terus-terusan Ngerti Kang Mas.
Jamalia ngerti nih sampeyan. Mulane najana sampeyan sejening sipate selalu ditek anggap ning Jamalia. Sampeyan kena sabar. Maka wis kelingan wajah kan Rama Sultan Matangaci Raji. Kakang bisa apa Raji? Gusti, ini Gusti, sadar Gusti. Wajah kang sederhana Raji. Sosok figur pemimpin sultan sing mendidik Surya Negara Raji. Apalah artinya Surya Negara Raji? Sing dapat ini sampean Gusti. Sabar. Dilawani kakang bidoyan mangan dudu kakang temen wong sejen Raji. Ngadu ampun Gusti Kang Suci. Sambat-sambat setengah mati aduh lara kelawan pati. Lara sewada di siji mana menebok wis tekang kudune tekang Kang Mas, sing ingetaning takdir manusa Kang Mas. Najana sampean ngaboti sing kaya ngapa, Pri bakal bisa keulang Kang Mas. Ya Gusti bener keluarganya sampean. Kakang nerima ning takdir Raji. Tapi bakal wis nyawang Rama Sultan Mangatang Haji. Katon ning mata Raji. Aduh, cari enggak. Diadusi Raji. Kelawan cunding kang tunancep marang gembunge Rama Sultan Matang Haji gawe kelingan Raji. Sadar Gusti. Istighfar sayang sing sabar Kang Mas. Cukup Kang Mas, wis Kang Mas. Nang apa dudu Wisnu Surya Negara sing mati Mas Raji? aja Kang Mas. Aduh, ngomong aja mengkonon Gusti. Karena Rama Sultan Matang Haji dibutuhkan ning Raja Cirebon Raji. Astagfirullahaladzim. Coba nyebut sampean. Sadar Gusti, embut. Istighfar sampean saya. Lamun sampean kaya kene ngenes ning kana Kang Mas Rama Sultan Matang Haji. Pada karena sampean kibli ikhlas Kang Mas sepeninggale Rama kaya kok Kang Mas. Sampean sing semangat Kang Mas. Sampean kudu kuat, kudu bisa nglewati ujian kieu Kang Mas. Ya Allah. Harapan berbuat apa Kakang Surya Negara Raja? Tanpa bimbingan, tanpa didikan saking Rama Sultan Matang Haji. Wadaling Ya Gusti, mungkin Surya Negara orang sampai kayang kene. benar Gusti. Ngadu Gusti kemawas kelawan asih. Sambat-sambat kaya grangan tangga dolarak kelawan pati. Laras sebude di siji mana bene bokis tekang kudune. Bokis lagi
Kakang kudune. Seolah-olah jagat memihak wadaling Nggih Gusti. sosok figur Sultan Matangaji sing dimbanggakaken marang kasepuhan, tapi saking wis mendahului kita Raja. Anak cuman loro, Nggih. kadang-kadang takon Raja. Sing dikuat tetesan banyu matane sedulur nom Raja. Wis pasti hari mrono Mbah Gusti. Ya priwen sih orang. Lamun tak simpen kakang kilaraning weteng Raja. Aja saya. Ajari sampai Kanggo apa sampean duweni keluarga Jamalia? Lamun sampean beli bisa cerita, Kang Mas. Kanda sok supaya sampean lega. Tapi lamun kakang mudal amarah nafsune Raja. Kakang berhadapan duduk karo wong sejen Raja. Kakang pengen tenang Raja. Kakang urip pengen merdeka Raja. Gusti. Coba dipikir kalau kepada sing